Sampean kok wani-wani men nggawa wong jaba mara ning nggon latihan kita. Kita di dunia ini nggak ada yang kita raih tanpa proses. Betul. Dan tanpa doa juga. Dan ini mungkin amalan yang diberikan Mas Nafa tanpa ijazah ya, kudune ya ono anune ya, kudune mahare, kudune amplope kudune. Betul. Solawatan lho, solawatan apa sing dipengin ki disolawati. Kalau yang beragama lain ya ya ndonga sak ndonga sesuai kepercayaan masing-masing. Insya Allah mbok menawa sok iso tuku ngono ya. Ya. Tapi sok eyan gak eneng ngerti ya. Tapi tetap janji awal itu pasti ditepati. Janji awal itu pasti ditepati. Nah ini Mas, ini kita sedikit membahas tentang dunia persilatan maneh. Ini kan akhir-akhir ini sampean juga aktif di TikTok. Iya, di TikTok. TikTok sampean ini sekarang ini dihujat kalau sampean ini kok jadi melok-melok rasis ngono Mas. Mosok ono rasis? Iya. Dadi iki akeh wong sing baper karo tangan ngono lho Mas. Gak kon apa temanku wong pagar Nusa ya wah akeh Mas. Lho, kok langsung nembak nebut merek, berarti sampean rumangsa berarti iki. Lah iya, ora-ora ngono Mas. Maksudnya kan aku mau bahas ngono kuwi. Tetep tertujune ning kuwi, harus paham. Sedurunge sampean Mas paham. Iya, iya. Soalnya emang lagi rame juga ya. Aku iki pengen membuktikan. Nek wong iki gak baper pek tangan. Wis kuwi tujuanku. Oh, setelah sampean nge konten kuwi, sampean juga suatu saat bikin konten karo Pagar Nusa juga ya Mas yo. Yo seduluran lho. Aku pengen kuwi yo dadi yo ngedamekno kok sampean kae Mas yo. Misalnya makanya aku sering kali gawe konten yang latihane kayak misalnya Pagar Nusa, IKSPI, PSHW, sering kali kan tujuanku silaturahmi ben IPSI ki bener-bener enek. Jadi Ikatan Pencak Silat Indonesia ki bener-bener nggak cuma embel-embel aja. Jadi bener-bener rukun ngono, Bro. Lagi sampean sing sampean tekani iki emang nggon latihan apa emang istilahnya cuma sampean setting kan gak mungkin awan-awan latihan, Mas. Kayak Dimas Zainal sampean ajak neng nggon latihan kayak sampean kan aku ngerti iku gak mungkin nggon latihan iku. Iku pas latihan Mas kuwi, pas latihan privat kuwi. Oh, latihan privat. Iya, latihan. Tapi tanggapan jujur piye? Sampean kok wani-wani men nggawa wong jaba mara ning nggon latihan ki tanggapane dulur-dulur kono piye apa sampean gak dadi omongan? Karena kuwi yo tangga-tanggane Dimas dhewe. Yo sak dulur-dulur Dimas dhewe. Berarti kenal berarti. Yo kenal. Wis kenal. Terus yo wis dulur. Terus yo mungkin tangga ya kan heeh. Tempat latihan iki omahe Dimas. Lurung pojok wis nggon latihan. Nggon latihan. Nah gitu. Tak pikir iki iku nggon latihan ning nggone sampean ngono. Terus wong tapi sampean ngakui kan misale wong awam apa wong jaba tenan iki mlebu nggon latihan PSHT. Apa ora mlebu kandang macan kan bahasane kayak ngono. Iya, betul. Gitu. Berarti kan itu gak terlepas dari yo kenal, juga, dulur, konco, gitu. Jadi ini mungkin sekalian klarifikasi Mas ya. Iya. Mergo kontenmu sering ning nggon latihan Mas. Iki riskan karena aku di kreator PSHT kan udah dari 2019 Mas. Iya, 2019. Berat jadi kreator PSHT itu. Dulur akeh iki omongan gak pirang-pirang ya kan. Lah ya aku ngomong Mas, pokoknya nek sampean berkecimpung di dunia entertain, gak cuman misalnya pengen maju organisasi ya kudu siap di menerima saran, kritik dan menerima hujatan. Wis pokok ki paten kuwi. Jadi meskipun kamu nglakoni apik lah nek di matane kono salah ya tetap salah. Bener-bener. Oke, jadi mungkin dari apa yang sampean-sampean tuh intine adalah menyikapi dunia persilatan ki mbok yo aja kaku-kaku nemen yo. Jangan dibutakan oleh kefanatikan ngono yo. Iya, betul. Entah itu dari internal PSHT sendiri atau dari organisasi luar karena kita paham kalau di kampung itu mindsetnya kan nggak kayak di kota Mas. Neng kampung sangat-sangat, wih, kowe kok ngene, lho kowe kok ngene kan seperti itu Mas. Tapi jujur ketika aku buat konten yang jare rasis ning TikTok ya aku gak pernah maca komentar. Ora pernah maca komentar. FYP kayak ngene sampean gak maca komentar. Ora maca komentar blas aku. Sing penting tujuanku apa berkarya, sing penting gak merugikan orang lain wis ngono ae. Ya kayak pro kontrane sih. Biasalah di dunia entertain wong ada artis-artis gede Mas. Orang nek masalah ki dienek-enek masalah ben unggahno jenenge ndekne. Dadi ning dunia entertain ku hal yang biasa. Sampeyan pribadi tapi lek di Lek ketemu ning Bojonegoro kan akeh komunitas, Mas. Iya. Sampeyan lek ketemu koyo kawas sing lambange kirik disilang ini malah tak garap tak konten ini. Halo Mas, apa arti lambang ini? Aku seneng nggarap wong malah. Terus lek disauri tenan piye? Ki anti SH Mas, ngono piye? Malah tak garap neh. Kok bisa Mas ngono? Ya, mana lambangnya saya ngono? Senetral-netral apapun orang. Kalau kebanggaan atau kehormatannya sudah disenggol, pasti tetap aja sampean juga ada rasa tidak terima kan. Yo, seperti tidak itu. Terima, yo pasti, tapi juga harus di pakai kekerasan. Pakai kekerasan, malah tak konten ben dihujat netizen. Jadi menggunakan kekuatan netizen berarti. Kekuatan mentalnya ben kena. Nanti ciduk polisi kan kok. Lebih berat, tapi emang lebih berat dihujat netizen. Iya, Mas. Mending aku dijotos pisan daripada dihujat netizen. Mental. Sampai turu lho Mas. Obat mentalnya gak enak Mas. Obat mentalnya ra enak. Tenang, sampean golek apotek obat mentalnya gak enak. Iku sampai ke go mimpi. Wah, sampai go mimpi sampai rasa turu seminggu, Masya Allah. Oke, jadi ini sebelum kita akhiri obrolan kita Mas G. Sebelumnya terima kasih Mas sudah ditampung di sini. Iya, aku juga mungkin terima nanti, kasih Mas. Kalau misalnya ada kesempatan kita bikin konten lagi lah. Siap Mas. Njobo-jobo ngono. Ini kan lagi indoor soalnya sampean lagi gak enak iki. Kayak apa nih Mas? Aku kolesterol. Pengen ngeluh tau. Ya Allah, jek nang wis lara kolesterol iki. Aku pengen bekam kan jadi pijet Mas yo. Pijetnya malah mari Mas. Baik, apa pesan-pesan sampean buat dunia pencak silat iki? Wis pokok rukun, guyub rukun, Bro, ya Allah. Aku nek apa sih ini menyaksikan yang sekarang terjadi banyaknya komunitas-komunitas di perguruan pencak silat, nggak cuma di satu organisasi lah. Kudu niki iso legowo, nek sampean duwe ati sing legowo, insyaallah iso nrimo. Alah cuman ngono tok, ngapain baper ngono. Seharusnya nek tapi yo mindset orang iki beda-beda. Prinsip orang iki beda-beda. Sing penting nek sampean pengen uripe ayem, dadi yo wong sing yo tentrem ngono, tentrem yo sing apik, aja apa maneh iso manfaat ge wong liya ya Mas. Rasis ngono. Sing penting dunia pencak silat pemene Pak Jati kan arep menuju 1 abad kan yo. Yo banyak lah ujian kok piye ngono ku yo. Sing penting awak dhewe selaku yo gak sesepuh kene awak yo jek nom Mas yo. Jek nom yo kudune iso nek iso yo gandeng adik-adik kene ben kedepane iso dadi wong sing luwih apik. Gak melu wong njaba sing rasis sing nunggu aja sampe, Bro. Kabeh pencak silat aku yakin mengajarkan kebaikan. Gak enek pencak silat sing ngajarno kowe keburukan tukarane ra enek, Bro. Bener-bener. Tapi aku jane rukun karo kabeh, Mas. Aku gak rukun mung mbek ide tok piye. Rukun ambek kabeh. Asline Mas yo, asline kabeh wong rukun. Sing marai gak rukun iki wong asing angger wis bar mendem, pikirane terus buntu iki wis nyerang. Tapi wong apik dadi elek ya? Iya, wong apik dadi elek. Makane jangan sampai Anda minum banyu langit. Minum banyu langit. Hati-hati. Parah. Tapi ini ya luar biasa, terlepas dari keuniversalan Mas Nafa yang sekarang ini sebenarnya ya nggak terfokus sama organisasi tok, tapi dia sebenarnya tetap peduli sama dunia pencak silat. Betul. Dia juga tetap mengamati. Ya syukur-syukur ya aktif koyok mbiyen maneh kan. Kan angel ya aktif gitu lagi. Angel Mas, soalnya sering sibuk sih orang. Tapi aku yo pengen aktif gue. Sekali-kali ben fisike. Sering ketemu karo Mas Wahyu lho. Iya. Kok sampai gak iso aktif neh ya. Pengen aku Mas. Oke, dulur-dulur, mungkin ini saja obrolan dari kita. Sebelumnya salaman sih Mas. Enggak selek. Suwun dulu aku sampai ngobrol sawi ora disebut blas. Beh. Masuk nang lur. Oke dulur-dulurku, terima kasih sudah menonton video terbaru dari Bima ANF. Dan sampai jumpa di video Bima ANF yang selanjutnya. Salam persaudaraan.